tukang menyek penggambon Kang Pala nggih dan pundi iki ngepet Kang Pala iki nggih bisa melaput ya buat bisa melaput oh jaman apa tenteng-tenteng mawon gitu ya iki awake dhewe iki terbune jogo papan termal desa kita nggih pun sampai delok umur nek gatekke umur awake dhewe pun tuwa yo niku tanggung jawab nah tapi gatekne tanggung jawab ora nom ora tuwa senajan kaya apa kedadian iki kudu dileksanake gandeng niki pun dalu ya monggo sementara istilah nggih kula anu sampun paten Insan itu masjid itu dulu masjid gede enten perumahan kucing kalau tumpah sampai dereng clear. Nah ini sing ngati-ati. Kan arah kuburan ku pinggir dalam gede. Dalu niki kopi nggih, ketingale kok tanggane kok beda kali beda. Kok rundingan kok HP-ne lho kok sampe mboten ada kula orang rumah. Kudu anget jawabne ora ada perumahan kudu kabeh. Oh, supaya pun tahu di kita akhirnya wes ora tak ngomong apa cocok regane derek karepe dijaluk rumah komersil lah kulo kan dapat rumah siji awas percon bro masa kayak dereng niku. Kulo kandhane wis dikeki dhuwit wonge babak peken aku ngono sing ludruk iki. Aku gak usah dhuwit apa-apa. Ambek gawe delok ludruk nggih. Pokoke kulo nek ludruk enten gebere ning mboten purun dibayari. Takon ngepek wonge. Takon ngepek pipilane. Sukses banget. Sampai niku lho. Tapi ya. Wong jaga kok iso keturen iki senggar. Iki ya apa iki Kang? Iki ya apa iki Kang? Anakku kono, anakku siap Sampeyan menyang. Iya, tapi mau boleh. Kamu. Iki ya apa? Enten opo lagi Niku yo gene ta? nggih Wis gede. wis to pripun kedadosan pripun niku wau kok nganti gak ngerti sih aku wong cakok cilik krungu suarane ibumu bengok-bengok niku ada kedadosan sing kaya ngeten iki masih kok rasa-rasa kali Kang Polo rasa-rasa iki kok habare dipekali sing wis lah koyo lelep duduk sebelahnya dhewe Mang Mbak Lucy telepon lho padha diawak mboten aku nang mburi ya terus ngantuk bawane niku tri mboten kira bunyi iki prasaja
tapi kok terus subuh nurani terus pulau kan maling sih gondol putrane. Nek ngono-ngono jujur sebelah ini dhewe. Curhat sampai aku pokoknya. Masa iki kabeh dikunci lho. Kamare anakku ya dikunci kok. Kok iso mengo iki lho. Tegese maling iki iso mlebu soroting lampu. Nek boten sebaene maling. Nek ningali kejadian kaya ngene. Terus iku praktikalmu? Jam 1 setelah show. Iya Bu, iya. Digoleki bareng-bareng kok. Ya kok Kang Bayan. Kang Polo kuwi. Ngali atur. Trio toyo kunci kamar-kamar. Boten kok sing maling tiyang remene. Nggih. Padha kalih panganganan ngono. Nek ngoten ngeten. Sareng-sarengan nglumpukno penduduk, nek kulo kabeh pamong, nggih. Njaluk tolong nang desa sebelah sak. Monggo digoleki bareng-bareng. Mumpung durung ado. Bu, sampean ndok omah. Tak golek anak-anakmu sampe ketemu. Iya, ndok omah. Kalau kirakan ya, kirakan. Ayo monggo bareng-bareng. Ayo. Jerit-jerita nduk papan panggonan alas kaya ngene iki ora enek bakal menungso nulungi awakmu. Aku kok bingung ya wong aku mangki turu lho. Wis enek pantese kowe bingung nganti teko papan kene. Sampeyan ki sapa? Aku cawuring. Oh, Kang Caluring. Iya. Lah kok anak nang kene iki? Lah kok aku ki yo kok yo iso teko kene. Ngerti? Kowe nganti tak gawa ana tengah alas kene, saperlu aku duwe rasa tresno karo awakmu. Sampeyan duwe rasa tresno Iya. karo aku. Lah sampeyan iki yo ngerti aku ta? Yo, ngerti. Sopo aku? Anake lurah ya kuwi. Wong sing tak gadang kapan boyaku iso rabi karo anake lurah jati kuwi. Garek gelem apa ora? Oh, sampeyan iki ngerti ya? Iya. Bener. Pancene bener. Aku anake lurah. Ning sampeyan nek jenenge duwe rasa tresno ora kok koyo ngene. Aja kok terus tumindak koyo ngene. Ya marah nang ngene bapak. Tan urungu aku teko nang omahmu ditolak mbek wong tuamu ora ngarah diolehi kowe tak rabi. Siji-sijine dalan aku ndek rasa tresno kowe tak colong. Tak go teko papan kene. Manut kowe. Aja kok koyo ngono, Kang. Sing apik nek kate ngepek bojo aku ki ya sing apik. Iya. Garek kowe gelem apa ora? Nek Sulastri ya mau. Sulastri ora gelem. Ora Gelem apa ora? ora gelem. Gelem apa ora? Aja kate ngene lho, Kang. Kok kate ngetokno sing barang
Ayo, lah karek kowe gelem apa ora? Aja ketak barang iki dilebokno dhisik. Iki dilebokno. Sing pantes sing lebokno ki ya wong wedok. Oh, wong wedok. Iya. Jajal kene tak lebokne. Ayo. Ayo, lah dilebokno. Wong yo pinter lebokno kok. Lho lah ya aku pinter lebokno. Iya. Kari kowe gelem dadi bojoku. Berarti kowe gelem dadi bojoku. Ora gelem. Loh, kok gak gelem lho? Ora gelem wong sak. Gelem apa ora? Kandamu ngarep gelem, daki gelem saiki kok ora gelem. Ya, ya. Apa njaluk tak pateni? Aja kok maten-mateni. Lah nek aku mati sampean ya ora rabi karo aku. Ora rabi ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Watonku tak pateni nang tengah alas ki. Aku burung pengen mati. Lah nek gorong pengen mati kudune gelem tak rabi. Kudune gelem. Iya. Ya berarti iki dilebokno maneh. Iya, iya. Dilebokno maneh. Wong Kok pinter. lane. Arep lebokno dhewe. Gelem tak rabi. Gelem. Gelem tenan ya. Gelem tenan kan. Sulastri. Aku bakal ngepenakno uripmu, urip bebarengan karo aku manut kowe iki. Nganti tak gono papan kene wong wedok sing tak tresnani kejaba wong Sulastri. Sampeyan ngomong kaya ngono apa ya tenan? Iya, Bakal urip bebrayan. urip bebarengan karo awakmu sak lawase. Sak lawase. Iya. Nek pancene omonge sampean iku bener kan, Sulastri ya bakal nurut karo sampeyan. Nurut tenanan. Tak turuti karepmu iki dina kowe tak lebono kancing gelem dhisik. Ora jati kuwi sakandane. Ora bakal ngerteni yen Sulastri tak gomai. Aku ngrasa tresna karo anake lurah jati kuwi. Mulai iki dina Sulastri ana njero kancing gelem. Wong jati kuwi kabeh. Aja cacak mung siji loro sing nguber aku. Yen pengen golek anake lurah jati kuwi Sulastri. Iki lho. Takelen maling sakti mandraguna. Pripun? Kecepeng tak? Kecepeng to. Pun saged Kang. Saestu maling iki nyata julik sang. Iki jelas lho. Wah. Sedaya penduduk kula Kang Pawa niki mboten kirang-kirang. Nguber maling kotis niku wae. Ya. Malah sumbar. Maling mboten kecekel niku malah sumbar. Sumbare maling ya. Betul sumbar. Itu keren. Romo. Piye sumbare? Sungare wau. Terus nyet. Tuh, cekelen maling mangan lowo. Maling mangan lowo. Lu maling kok mangan lowo ki maling. Aja guyone kancang ngene ta iki. Yang, mboten, yang dalem nggih. Ketata puntune ngene ngomong. Dublek niki dublek. Meneh-meneh nek gak krungu, aja ngomong. Kowe madhep ning sapa madhep ngene Gus Lurah. Ngomong sing teratur, ngomong sing cocok. Kok enek maling mangan lowo kuwi maling apa? Krungu kleset ngene. Nek kula prasa kula sriwing-sriwing niku wau liwat kuping kula mungli ngeten. Ya, nek gak trima wong kampung ayo. Aja trima siji loro. Geruduken paribasane. Sekali iki lho.
maling sakti nyolong rondo. Iki bener daerah ngomong karo Basura kan cocok. Basura nggih pripun? Niki wau ngeten. Sumbare maling. Wong kampung kene kabeh. Nek kurang percaya iki lho. Cekelen maling Aguna. Lah. Iki sing bener. Maling Aguna. Wis, Kang Polo. Pun bener cangkemmu Kang Polo. Kok gak sopan mbek wong tuwek. Tutuk-tutukmu. Leres. Nek iki leres. Bener. Iki lho cekelen maling sakti Aguna. Nggih, maling sakti Aguna. Lah Aguna iku arek ndi? Ya kudu duwe bayan iki. Bayan iki Polo. Bayan iki. Gak pendudukmu iku. Ndi. Makane ditutupi. Kok ora nutupi? Ya mah munine maling rondo mah ya. Lah nutupi penduduke cek gak konangan ngono. Boten Kang Lurah. Nek punggung kula pancen kaya maling sekti nyolong rondo. Dene bener niku Kang Polo bejo iki lho ceklen maling sakti Aguna. Nek nyata-nyata niku jenenge Aguna. Pancen niku pendudukku. Nah, niku bener. Ojo lalah to. Kita tengok lorotnya aku piye kowe? Ha iki ngene. Aku yo ngajeni sampean. Nggih. Iki mbok parani dhewe, mbok cekel dhewe, apa enak bareng-bareng pamong bareng penduduk kabeh. Ngeten iki mawon Kang Lurah. Mungkin nek kula semurut iki ambak kula sing mboten penak sebab niku penduduk kula. Lah saene umpami monggo sareng-sareng dugi tenggene Aguna metuki tiyang sepuhe ya napa. Ikhlas hati sampean. Gak tertusuk perasaan sampean. Mboten Ngijini. Nek nanya bareng-bareng monggo, monggo. Riko iku anjene senengane mikir sing elek-elek kok. Mikirku sing apik-apik, Mbok. Wong ku kadang yo mandi omongi dhewe, mandi teko pikire dhewe. Yo gak ngono, Mas. Mbok iki elek apik kan yo tirakate yo gede. Kadang mbok iki wong desa, wong gak duwe. Yo cegelek. Tapi nek ndelok iki mawon. Ah wis dalu kok, Mbok. Nah, ya paling kate ngekek Riko bantuan. Nggih, monggo. Lah. Nggih. Pak Bayi. Lah iya. Kok iso Pak Bayi lah? Pak Bayan. Oh, diganti napa? Ora diganti, kan isi Pak Bayan. Oh, Pak Bayan. Wis biasa to ora duwe iki. Nggih, Pak Bayan. Ora duwe iki mangane jelas ora enak, pikirane ora iso pas, ngomong mesti. Oh, ngaten Gusti. Paling nggih. Ya, ane iki. Aguna iki lho. Iya. Lho kula. Engko dhisik. Bener iki Aguna. Tapi kowe ora oleh tumindak sing ora bener. Kabeh iki mawa tatanan. Oke? Monggo Pak Lurah nggih. Bu, simboke Aguna to. Leres. Iki melok dukuan nggih. Nggih,
mboten lepas. Termasuk bahwa perintahnya Bayan. Nggih. Kekuasaannya Pak Bayan. Oh nggih Pak Bayan, nggih Pak Bayan. Sampean mesti kaget. Napa sebabnya bengi-bengi pamong kalih kula ugi penduduk kok bareng-bareng ngriki. Nggih leres Pak. Niki pangapunten nggih. Nggih. Kula badhe nyuwun pirsa. Putrane niki jenenge Aguna. Leres nggih. Kula mboten tau semerep soalé, nggih. Nggih niki yoga kula sing nomor kalih namine Aguna. Nah, iki mboten medalake griya Gusti Lah. Niki kok loro. Loro. Tapi kok tumindake kaya ngono? Lah monggo mila yen kirang persados kula aturi dalu biasa. Nggih Pak Lurah wonten apa Pak? Areke sawangane kok ya gak teges. Tapi kok tumindake kaya ngono? Nggih wonten apa? Bokir. Mbok, ngeten nggih. Nggih Pak. Pun kaget, mboten tegese kula nuduh sembarangan mboten. Nggih. Kabeh penduduk setuju lan mireng mbok bilih anak sampean mau sumbar. Sumbar nek jenenge maling Aguna, nyolong anak kula Sulastri. Nggih sepuntene mawon. Kula tak ngomong nggih. Sampe takoni metu tagak. Jane Mang. anak kula niki lho mboten ate ten pundi-pundi. Sampe takoni metu tagak mang. Aguna. Iya kok. Pak Lurah nang omahe dhewe bengi-bengi iki butuhe takon. Nanti jawab sing mbok takon. Ya, jawab nek aku ora takon karo awakmu ya ora iso jawab kowe. Bener awakmu nyolong anake Pak Lurah apa ora? Lah apa sing mbok kok aku nyolong-nyolong anake Pak Lurah iki tak gawe opo? Tuh tinggal rapayu. Kambemu nek ngomong rumah samu barang ngono ta. Putrane Pak Lurah mbangit purel ya. Ngomong kok celometan kaya Nuwun sewu Pak. Pancene Aguna niki larene mboten semerep kangge napa. Nyolong niku ngoten lho. sampean lega. Noh, Aguna. Le, sampean mang metu tagak. Mau nggih. Nah, itu bener. Betul to, lho. Nek sing nyakani mboke pancen yo. Gak, iya metu to. Bener nih, bener. Nah, Metu sak kira-kira jam piro? Jam 11, jam setengah 12. Nggih yang monten niku. Wis jelas lah. Awakmu nyolong ya? Nyolong. Nyolong tagak. Loh, jelas. Wis jelas. Bokir. Nyolong itu. Wis jelas nyolong. Sampe takoni lho gak ngaku. Lah iki nyakane ngaku. Nggih sepuntene sing kakak Pak Lurah. Takon Mboten semerep nek larene iki pedal. Aguna. Kan bener metu ala. Jam 11 seprapat bene. Kan nyolong Mas. bocah niki wis metu. Nyolong bisa. Lagi ngapunten, boe mboten semerep lho Pak Lurah. Nah iki, sampeyan takoni mah gak ngaku kok. Saiki ndi barange? Oh, nggih. Nak. Dipun tek. Bokir. Nyolong apa? Jambu. Nggih, niki senengane jambu. Jambu niku nek pun dipangan coklat niku seneng terus dicolong. Loro Pak cilik-cilik kok Pak, mboten Nggih. Aguna. Iki dudu masalah jambu iki. Iki anake Pak Lurah jenenge Sulastri. Lho. Awakmu sing nyolong. niku kula mboten terus. Peduli. Wong wis ngaku. Ayo, apa to? Oke. Malah, Mas pundi? Sama takoni malih. Sama ngurus. Sing. Mbok, niki yogane niki nyolong napa mboten? Nggih nyolong. Lah iki nyolong yogane Pak Lurah. Nyolong jambu niku wae lho, Pak. Kok nyolong jambu ya napa sih? Niki sing kilangan iki Pak Lurah
anake dicolong. Ngoten lho. Mboten cemerep anak kula niki goblok kok nyolong tiyang niku lho. Nggih didamel napa? Wah iki. Kene putusin. Oh ini masalah aku dong, Dede. Nggih, kula Pak. Aku dong. Sama cedek ini. Sama dapetnya aku dong. Bisa kasih ya, tak oleh Pak Bayan karo. Ya. Pak Lurah, teko rene sak perangkat iki perlu nakoni karo awakmu. Iki ora guyon le. Iki tenanan. Ana barang ilang. Sing ilang iki ora barang apa wae ning putrane Pak Lurah. Ning Sulastri. Malah ngomong sing jenenge Aguna. Lah kamangko Pak Lurah takon Aguna itu ora ono siji lho niku kejaba awakmu. Mula pisan kas takone Pak Bayan. Ngaku ya. Awakmu to sing ngongkon apa sing nyolong maling kuwi, apa sing nyolong bocah itu kuwi? Ya kula mek mendhet jambu niku mboten liyane. Pisan kas Aguna. Awakmu sing nyolong. Lah nek kula ngapet jambu. Awakmu sing nyolong. Aduh, Pak Bayan. Sing tak gepok kene lha kok sing sambat awak. Temen kata lho Pak Bayan. Monggo dipulas. Kata ya Pak Bayan iki anak kula pun diajar, Pak. Sampean gak tega nih anak sampean jajah. Bener Pak Lurah. Saiki aku kei keputusan. Sebab maling sumbar kaya ngono. Gak ana loro telu siji Aguna sing nyolong anake Lurah. Iki suatu. Aku ngekei wektu karo awakmu. Cilike seminggu, gedene 10. Nek gak iso keterno anak nang pendopo. Tak jiret, tak gantung. Bene lek disialan. Ora sisip karo omongane kakangmu kalau kok sakti. Yen menawa nang omah kene iki bakalan prahoyo sing kaya ngene iki. Kamu kok kowe ora nyolong anake Pak Lurah. Kowe diajar kaya rada kaya ngene. Apa meneh Pak Lurah ngomong nek gak iso nemokno anake gedene 10 dina cileke sak minggu. Ora dipedhot kerumunan. Aku Wae dhewe dijaluk tolong sapa. Ora ono maneh kejaba kakang jaluk sakti ya. Aku pengen bareng aja waktu iku aku belajar maling. Aku no. Sadane mbok uga ngerti kakane Cacakmu wis dibake pati mati. Menawa ne ana apa-apa ora le sambat njaluk tolong karo kakang. Nanging awak dhewe wis kepepet kaya ngene. Ayo tutno lakune mbok doleki cacakmu. Ayo, ayo lagi. Aku no, ya muga-muga ae cacakmu galoko sakti ning papan kene.
Tolenan lumbo. Iki ala sakmene gedene. Lah iya mbok. Nek saka rumangsane mbok. Alas iki kanggo mertapa. Coba sawangono nang papan kene iki golek ana kakangmu. Ora sisih karo omonge mbok. Yen menawone cacahmu Galoka Sakti ning papan kene. Coba sawangan nyoba cacahmu. Cacahmu Galoka Sakti. Kowe duweni masalah sing kaya ngene. Coba ngomong karo cacahmu yen kowe lagi ana bebaya sing kaya ngene karo tulung. Aturno. Mbok mali lali kon. Ngomong ning ngarepe dulur. Jaluk tulung. Jare poya. Bola-balik, Pak. Aku nek menawa cacahmu ora gelem coba bateken sumbune. Ora senane rewangi yo, tak rewangi aku. Sakwise mbok tekun sumbune. Kakangmu, cacahmu Galoka Sakti ora gelem. Gugur saka tempat. Jawa kuno. Nek ngono-ngono, simbok sing bakal gugurake cacahmu ken. Awet perkara iki perkara sing gedhe. Ora ana maneh sing bisa nulungi mung kedopo cacahmu. Galoka Sakti. Iki mbok lah. Mbok karonta-ronta mlebu sajroning alas sing sakmene gedene. Kutoe simbok jaluk sepuro karo kowe. Galoka Sakti. Adekmu aku no iki duweni perkara sing kaya ngene iki. Mbok jaluk kon kukur anggonmu mertapa. Adekmu butuh karo kowe nggih. Tolong aku no. Saumpamane kowe ora gelem gugurake pertapanmu nggih. Simbok bakal kelangan anak yo adikmu aku no. Tidak mau nyolong karo anake Pak Nutra. Diwenehi. Waktu yang menawane cilike sak minggu gedene 10 dina ora. Gawa mulih Selasa. Adikmu bakal dipedhot kulune Galoka Sakti. Cepet tahu. Galoka Sakti. Enggak ini buat nganggi aldi.
Simbok nangis sing kaya ngene nggih. Kon ora obah. Kon ora ukuran kon. Mertompo kalungga sakti. Ya to kalungga sakti. Ateges kon ya tega karo Simbok. Sebalike Simbok bakal tega karo kon. Nek ngono-ngono kowe kukuh pendirianmu. Simbok yo kukuh pendiriane. Dino iki Simbok nake banyu susune Simbok. Kalau dosa enak mari gawe apa nganti peno wani diurake anggur teteki ono papan kene. pancen bener omonganmu. Simbok nganti wani ngugurake anggon mertopo. Simbok jaluk tolong. Adikmu nek musibah sing kaya ngene. Aku tak mau karo Pak Lurah yen menawa nyolong anake Pak Lurah. Umpamane ora bisa balekake anake Pak Lurah. Adikmu bakal dipecat burone. Nek pancen wis enek kejadian sing kaya ngene mestine peno gedhen. Cara biyen nggo karo anak peno ora enek kejadian sing kaya ngene. Iya. Tan wurunga aguna yo adik. Sapa maneh sing bakal ngekeki pitulungan ya kecobaan ateges gantine wong tuane lanang iki aku. Kaya ngono nggih. Mulai iki coba peno mulya. Aku bakal goleki sapa sejatine sing gawe. Jeneng karo adikku. Nganti nyolong anake Pak Lurah. Iya. Iya. Sawise Simbok jaluk sepura karo kakak. Kon bakal dikurung. Toto lagune kakak yo. Simbok tak balik. Doaake kowe muga-muga wae ndang ketemu sing jenenge Pak Lurah. Sing ati-ati yo. Bro. Iya ta. Cara kon biyen nunggu gua cacat ora enek kedadian sing kaya iki. Terus urane cah, mau gak manut bareng ya. Nek wis enek kedadian terus njaluk sepuro karo cacat. Opo wis kandung cah, kandung ngene aku bingung nek. Aku sampe digantung lho ya apa tadi iki cah. Lah terus kok niki nyolong anake Pak Lurah apa ora? Yo pulang balik aku wis ngomong dikon aku yo gak ngaku asline ora nyolong ya. Dadi temen-temen kowe ora nyolong. Mosok riko gak percaya barang. Nah aku percaya karo adikku. Wong adikku iki wong tunggale urus wong apa anane. Yo ngene. Cilike seminggu gedene 10 dina. Ya iku wong kok ngene Pak Lurah kudu goleki anake. Nek nganti gak ketemu ateges bulumu jange di iya aku dipitono digantung ngono jarene Mang Cak. Nek ngono Aguna ya Cak. Ayo digoleki. Maling sing nyolong anake Pak Lurah. Ngono. Ayo tut aku ya. Ayo ya Cak.
anake lurah wis tak nyolong, tak lebokno sak jero kancing gelung. Masa bodoh jati kuwi kabeh ngerti yen aku sing nyolong anake lurah. Bocah pengen tresno, pengen bebojoan bareng anake lurah. Kok nanti teko kene elek pare gawe apa? Aku pancen goleki maling sing nyolong anake Pak Lurah. Nganti gawe jenenge adikku aku. Kok iso ngarani nek sing nyolong anake Pak Lurah kok ngarani nek nduk ngarepku berarti kok ndak waku. Lho, lah nek peno rumangsa ateges peno sing gawe jeneng adikku Adino kok gawe syarat nek nyolong anake Pak Lurah. Ora, aku ora gawe jeneng adikmu. Ora iso. Kakang Jalur. Nek teman-teman riko ora gawe jeneng adikku ateges kabeh pamong utawa penduduk teko nang rompoke mbok nuduhanane Adino nek sing nyolong Sundari anake Pak Lurah. Berarti Aguno dhewe, adikmu dhewe sing nyolong Ora berarti. iso. Nyatane sing nyolong gak ana loro telu, siji kejaba riko. Kalau kok gak tak selaki. Sing nyolong anake Lurah Jati kuwi aku. Nek wis peno akoni iki dina balik. Sundari putrane Pak Lurah. Nek nganti peno gak gelem balekno Sundari ateges aku sing bakal maksa karo. Oh, kalau tuh nuduh wis wis aku kepengin golek uwah teko ngarep Lurah. Anake Lurah iki dina wis tak cancang otot, tak pakai balung, tak brebet kulit. Kapan boleh aku bisa urip bebarengan karo Sundari anake Lurah Jati kuwi. Iki ora kudu carane. Nek temen-temen kawulen seneng karo Sundari. Jaluk kok Sundari duweni wong tuwa lanang wedok. Cukup tanpa tak jaluk umpama aku teko nang nggone Lurah Jati kuwi tanurmu ora digawake ya Sundari ora bakal dicocok lara. Kakang Jamre, Iya. wis mesisa. Senajan Sundari alami otot paribasane. Nek wis galuka sakti duwe karepan sing ngene. Ayo, tak urungake Iso nggawa balik nang ngarepe Lurah Jati kuwi Sundari. Nek iso ngalahno kamu keparat. Mas nyolong aja. Karena urut telu siji sing nyolong Sundari ya maling kamu. Yo nanti jaluk cara kok penak kan. Kamu lagi sekti mondok guna. Maling sing peng-pengan. Pilih tanding. Dari kok jare yo sekti. Gak kira kan dicek kota dicek ngono. Man, jane ngomong ora iso nyelain aku dhewe. Cetak kae. Yo sing arep ngono iku apa? Ngono. Playune maling mau nanti. Kula ya. Nek wis playune maling kula, yo mesti kuping kula ya. Ora kok. Lah ya apa? Yo yo di papat ngetan. Kula aja. Ayo ayo.
tutup ana talurungu galuga sakti ngerti yen aku sing nggo mlayu anak ora njati kuwi. Mlayu kok papan kene adoh. Ora nek sing ngerteni kejaba wong sing sekti yo. Galuga sakti. Kok enek nyowedi wit gedang sing lagi montong. Nek aku mlayu derikan karo galuga sakti bakal kecekep. Ya. Tak jajal mau busak jerone montong mbok menawa galuga sakti ora ngerti. Mestine kono ngerti. Nek malinge kok papan iki. Yo ketok maling rene mang kemlipure rene yo, Cak. Kalau baca. Iya, Cak. Aku. Kowe ngerti. Maling kamring iki wong sing didaya iso nyolowet. Karo wandetone ontone gedang kok ya. Sing sak mestine nek ontong gedang iki yo biasane pemelap Terus apa ta? Sak jerone ontong iki enek menungso sing ora tak sembrono. Dadi malike karo kuwi ya. Nek cek kok ta. Mau yo. Yo kok carane ta? Entar kono. Tak cek. Yo ada. Tapi kene yo. Malinge mau nanti. Saiki malinge nyedul aja. Ayo, ditutup tinggal. Ono aja. Jerone ontong kalau kosak nutup bisa jerone ontong. Aku gak awas. Wah, Cioko bakal mesti itu mengarep pati. Kena tangannya kalau kosak. Kamangka iki dina Tulang Suro tanggal 15 mestine bentere bulan munggah nang Dirgantara masa bodho galuga sakti yen panjang kowe iso nututi ya kalring munggah nang Dirgantara.
Yo ngono. Nek wis maling didoyo iki kuwi parah. Yo wis nagaki lho Cak tututi Cak. Wis tong dino lho Cak. Ayo wis dijak lho aku nak waktune Pak Lurah iku lho Cak. Pak Lurah prambilan dino. Lah iki wis aku 6 dino ayo kare petang dino sih Cak. Ateges nek nganti 10 dino ya ora iso balekno nek Pak Lurah iya Cak. Ojo dikakewan karo Cak ya. Iya Cak. Kakak dalure. Senajan to sampean. Muluk goleng semut paribatane. Galuko sakti. Bakal iso nyekel karo sampean. Nek nganti Sundari tetep gak sampean nulungake kok. Budi Sembadani ngamuk kembali. Ayo, Putri. Iya, Cak. Bot-botnya kepingin rabi arek ayu Sundari ya swasti anake lurah Jatigung dadi ubrobrane wong kampung dadi ubrobrane sedulur tunggal pilihan ngarep aku wis kandha tanggal 15 bentar-bentare bulan ing sasi Suro. Yen aku mlebu sak jero bulan. Munggah ana Dirganto. Masa bodho Galugo Sakti ora ngerteni yen caring munggah ana Dirganto. Tanggal 15 Suro biasa iki bentar dari bulan. Ya kudune ngono ya. Kenapa apa nganti bulan Suro sing baru? Karepmu dipangan Brahma. Ya umume ngono ya, tapi paene apa ora iso. Apa sebabnya nganti bulan ketok teman-teman? Ya tarik nyatane munggah sak ana bulan. Dadi maling mau gak bulan. Terus apa, Cak? Nek isih ana tatamu aja iki kangen. Enteno kawan iki. Oh, aja ya, aku bakal ngembali talure. Nek wis geger talure mangku. Sekelan nek perlu talen ono karo saya. Nek kita tak tahu tenan Cak gak koyo mau kliru Cak.
Namun Cak. Ayo dikomo Cak. Iki wektune kurang berang dino. Yo karo telung dino Cak. Lagi Cak, iki kuluku Cak. Wis aja nangis maneh. Kurang telung dino. Nek kali telung dino ora gawa ora sampe wong dari kowe bakal iki. Digantung yo Cak. Ayo turun aja. Yo Cak. Papa panggonan kene kok rasane kok ini kaya gak biasa kaya kalau wong liwat bapak bisa panggonan ini anak orang kaya ora tau kepedoan. Ya, itu gak sama ngelas aku tekan ngisor tekan dokor iku lho. Karep sing sampeyan apa? Lo. Eh. Aneh deleng wong iki. Ora tau pedhok wong wedok. Nuwun sewu. Jenengan kalau mau ketau wonten papan. Awakmu takon aku. Aku nek kene ket mau apa ora? Ngono ta? Nggih. Aku nek kene jek setengah jam. Gak nek wong liwat babar pisan nek kene kok iso temekane awakmu ana nyuwasno aku iso ndukur. Soale kula niki mubur maling. Bermaling. Nggih. Rumangsamu aku iki maling. Lho, BE menawa maling iku sampean delikno. Nah terus tak delina iku liwat pundi? Nek sampean ndelekaken maling buron laron kula sakniki jenengan dijono ten pundi? Sampeyan delikno ten pundi maling iki? Sik, mengko dhisik. Awakmu nek ngomong sing kene. Aku mbok arani ndelikno maling. Kula niki namung tanglet. Lah nek sampeyan mboten ndelekaken nggih pun kula tak padosane niku. Kok jenis dhisik? Aja gopo ocol ae ta. Tunggu dhisik. Kamu ndelek apa? Maling. Maling. Mbok yo kenalan dhisik. Oh. Aduh yuk, sampeyan lebih kenalan kali kula. Nek sampeyan pengen kenal kali kula Daluga Sakti. Sapa? Daluga Sakti. Ini salaman apa? Kok iya aja kesusu? Lah wong sampean dhewe sing nyeret kok gayane aja kus-kus. Sapa? Sapa sing nyeret? Terus sampean seret. Kenalan. Guerse. Oh, guansi. Ngeten lho. Kula mboten bosan mboten penak. Wis gak usah basa awak dhewe sapantaran. Guansi. Heeh. Wis terang-terangane aku pancen golek maling sing jenenge Calore. Awakmu goleki maling sing arane jenenge Calore. Terus Wani nolong putrane Pak Lurah.
Terus yang digawe Sarono iki jenenge adikku Aguna. Jadi aku gak nrimano. Awakmu gak nrimano. Sik ta, gua sih. Sak wise aku ngomong maling iki jenenge caluring sajake awakmu kok kaya wong kisinan, kaya wong bingung. Kok iso kisinan iku lho? Kaya wong bingung mestine tak delikno temen iki, caluring. Ora ngono. Aku saya nek mbok sawang saya bingung ku aku kesesem ndelok awakmu. Apa? Wis apa? Lho kok sadhe banget iku lho. Iku wae. Ini lho kan. Kang Haruko Sakti. Sampeyan kan goleki maling sing arane caluring. Iya. So. Aku iso Oh, aku ngerti karepan sampean. lho kok iso ngerti karepku? Soale nek ndelok wajah sampean iki ketok. Aku golek maling sing jeneng caluring. Aku jelas gak iso nyekel. Mestine sampean kan dene kondo karo aku. Iso nyekel paling sampean kan iso nyekel ngono karo sampean. Yo ana ikune. Ana apa? Lho, kok ngerti ana imbalane? Pancen caluring iki angel cekelan. Ya iya, kamu ngerti dhewe. Lah terus caluring iki kok nganti sampean ngomong koyo ngono iki enek sangkut paute apa karo sampean? Ya bukan ana sangkut paute. Awakmu pengin ketemu sing arane maling caluring apa ora? Tapi kudu ana syarate. Lah syarat lan saronane iki apa? Aku ragin. Ya wis nek awakmu ora gelem. Ya terus caluring iki apamu, Kok iso apamu? Sing penting awakmu iso nemono caluring nek yo wis awakmu ora iso takon neko-neko. Awakmu butuh caluring apa ora ben ketemu karo anake lurah? Nah aku yang jelas butuh. Lah, kangkano iku awakmu kudu rabi aku. Sik parah. Aku gelem. Apa maneh? Nah, ini. Tamu. Ini ya. Kurang. Aku ini usaha supaya aku yang cepet-cepet nyekel caluring, nah wis caluring tak cekel ateges Sundari utawa Sulastri. Iki engko nyantak. Lah ya apa kamu riko dulinan bareng enekan iki? Dulinan apa? Ngene-ngene iki. Apa? Wae. Iya kan? Nek teman-teman penjalukanmu sing kaya ngono aku gelem. Sing penting pokoke caluring iso balekno Sundari ya Sulastri putrane Pak Lurah. Sampeyan kudu cekel omongan. Ya, engko maling caluring tak temokno sampean tapi uga ngono omongane sampean. Aku ora bakal mbendani janji. Iya kan? Minggir sampean. Papan kene ora parigawe pokok nganti nekakno aku ora papan kene. Ya sadurunge aku njaluk sepuro karo awakmu ya. Iya. Saanane aku tak karangan kene nekakno awakmu. Iku ngono aku ana perlune karo awakmu. Ana perlu barek caluring. Ora parigawe apa? Bayumu arep aku. Iya. Awakmu apa sing nyolong karo anake lurah? Sing jenenge aran Sundari apa Sundari? Ya tak tutup-tutup ana tanurwa sampean yo ngerti nek aku sing nyolong
anake lurah. Iya. Sedoan karep sampean goleki anake lurah ana Parigaya. Ngene lho. Iki ngono wis aku iki wis tapi ngono ya ana syaraté kudu iso ketemu ngono. Sundari anane jelas. Oh, iya. Sampean ora jodoh, tapi syarat sarone kudu nekakno anake lurah Sundari. Sopo? Saiki abot ngelungno Sundari uga Sulastri apa abot sapa iki Guaji pernah apa? Iki Mbak Yu. Kalau kok wis kakak selai marah kanjane sing nggo mlayu Sundari aku. Jane anakku kan baru wis kenal kan. Iki tunggal wiritan karo aku. Kapan wiritane? Tak ulangno, aku ora kabotan mulungno Sundari. Apa itu? Kok mewah-mewah? Jaluk sarung. Oh! Ayah iki. Gandol lumai. Ya, tak mulungno Sundari. Tapi enek syarat-syaratane. Sampeyan kudu ngerabi Mbak Yu. Ya, Selama ini mau aku wis omongan karo Mbak. Nek nganti aku nganti janji-janji. Aku mbok diapakno. Apa ini gitu, Mas? ya, kalau kau setaya ke tak ugemi omonganmu. Kowe bakal cedodoan sing dikarepno karo Mbak Yu ku golek jodoh sing padha sektine. Ora ana maneh sing sekti koyo cawuring kajobamu karo dosake. Tak ulungno Sundari. Rabi karo sedulur. Wis ojo wedi kangelan ojo wedi. Bayumu tak ngawur kecuali kemenangan. Sundari ya Sulastri. Iki dina kawak tak tokno Kanjeng Gelung tak perlu digoleki karo sedulurku Daluku. Kalau kau sakti, iki anake lurah Jatiku. Tak mulungno nang awakmu. Muga-muga ketompo ana ing Jatiku yen anake balik ana ing Jatiku. Neng iki dina aja nganti kowe kesusu. Ayo dinteni tekane Pak Lurah. Ngeten, Pak Lurah. Sopo iki? Niki kula Galuga Sakti kakanganipun Arjuna ingkang jenengan sebut terus dina kalian. Lah pancen sumbare kaya ngono. Sumbare cekel iki maling aku. Ora ana loro temen. Ngono ya mung siji. Terus menika abdolane ingkang nyolong menika senes abdi kula. Sopo? Inggih Calure menika. Yo. Temen awak dicolong jeneng calure. Nggih. Kok enggak nggih? Kok morat manut ae dicolong? Asline niki Kang Mas saluran kadine apik Bapak. Bajane nglamar kula wedi kaliyan jenengan, wedi mboten diterani lah Cak. Wedi ku bapakmu kok gendruwo ngono mangsamu wedi. Ha nek takon sing enak, ha nek pancen cocok padha tresnane, apa bakal bapak ora nyuju? Calure Nuwun sewu Pak Lurah. iya. Panjen kula sing nyolong Sundari.
Kula kan kagungan rumaos tresna kalih Sundari. Tresna. Nggih. Lah Sundari ya Sulastri anakku iki. Nggih. Bapakmu kepiye karo kalune? Kula nggih tresno. Tenang. Lahir batin. Lahir batin. Ora mergo di ora mergo dipaksa. Boten Bapak. Tak. Kalugo iki ngene apa? Lah terus iki iki mbaknipun kalure. Piyambakipun purana maomah paton kepanggih jodoh sing kasektene sami kalih kula. Lah terus Piyambakipun manggihaken Galuga Sakti. sekti. Nggih, mergi piyambakipun tunggal wiritan kalih kula. Oh ngono. Nggih. Nek ngono wis to. Nek panjenengan awakmu padha senenge karo anakku, bakal tak kabeh. Padha. Mergo aku ya duweni luput karo Arjuna wis kudu aku. Nyatane sing nyolong anakku dalure. Iki awakku ta ora nonton iki. Iki barang ya aja mengger. Sesuk tempure tak yo tak lodruk. Jombang Jaya. Ini sampai